kowe tansah tawang-tawang tangis. Tenane opo sih pikir? Lanjut. Aku wis tau kondo. Senajan turun ke daerah waton aku lan kowe bebar. Aku percaya pasti balik kamu kamu pengen ya aku ya aku percaya karo aku selasa mangu-mangu ono wigaten sing arep tak wedhong pengaruhan ono kawigaten kan pancen wis tawon-tawon semester tak karo ngerti dino saiki aku buat kan aku duwe pegawean. Lalu kudu ngandhakake terus. sing tumindak sampean kudu tanggung jawab. Tunggu diboyen lho Kang. Kepiye nasib polang jagung sing tak kandhut iki Kang? Aku ngerti. Si ora apa-apa yang nyokot mojokake kawan. Pancen iki yo aku ambung sih. Ini waktu bakal jeneng pawongan tengah indah. Banjur priye? Nah, ning tengah indalan. Aujenan. Wong loro. Sopo kowe? Wong ketopati. Oh, ketopati. Aku mau pinggol. Iki adikku. Oke dong. Pinggol kawan pinggol. Ayo, sampeyan cedak langsung. aku muncul prajurit ning Banjarnegara. Sing paling kok wau. Heeh. Itu sampeyan sing mulia. Heeh, pancen lho. Kowe minggir. Ojo ngalang-alangi aku. Nek kula mikir iku kula mesake mergo para prajurit kok wau pun akeh sing tatu gegam. Awake ngono jerak. Sing opo? Kok mbok mesake lha opo? Iki mesake wis patut sampe jujuk sampe pateni. Pancen pengen ku tak pateni. Wah iki kula sing mboten cocok iki. Wong padha-padha ngusang. Kowe kepalaku. Kowe kepalaku yo. Ngerti kowe kepalaku. Mikir gelem ora. Kula sing kepalan. Anjur kowe wani karo kanca-kanca sedulurku. Jane dirawani mergo
Maju bareng, maju bareng. Maju bareng. Ya! Iso nyingkirake para brandal, para kraman sing gawe unar ana ing Kabupaten Banjar. Yen itu sampean perjuang sing kali iki tau Sing kalah. Rahayune sama Sakor, Suryapati ya. Senopati. Sing njaluk ngapura iku kudune aku. Upamane ora ono kowe sakloron aku tepakan pati. Wah aku mau wani bali ning Banjarnegara mbok ora. Korban mahasiswa dipasrahke. Kenane sapa? Kartopati. Sapa? Dulu kita sak dulurku tenan. Ngene. Sane kabeh para brandal sing gawe onar ana ing Kabupaten Banjarnegara wis padha klendang. Banjarnegara kelakon tentem amarga tumindakmu kowe sakloron. Kowe nderekke aku. Tak suwanke ana ing Kabupaten Banjarnegara. Kowe paling ganjaran